Jagat wasi sing Bathara. Dadi kaya ngono kersane sing mbok aturake Kanjeng Sinuwun ya kuwi dina iki gawe tungkrah, gawe patroto, gawe derteng Kabupaten Pati. Kamangka yen kowe banjur kowe ngateng Kabupaten kowe ngandhake gawe rameng di Kabupaten Pati. Tapi dina iki kowe ingkar janji. Kowe sila saka batinmu. Bareng gawe rame-ramene lagi naik-naik daun jati kok tumpes kok donke kok ilangke. Gawe kenangane riyan. Kuwi gawe gelanatene wong liyan. Kuwi tekis gawe gelanatene para bakal papni, bakal es, bakal olok sisan. Yo. Nah pancen batur kaya ngene, dulu iki donya ora bakal sangsa tambah rame, atekis gawe donya sangsa tambah nyenyet. Sing sepi dirameke, sing rame mbok nyenyetke. Yo. Nah wis ganti kaya ngono sing mbok kersake Sinuwun. Aku ora iso celak. Banjur mburine kelakon nganti iki donya sepi, repot. Padahal donya iki anut jaman. Ora jaman anut donya. Hareke ora payu neh iki. Aja terusno, harep terusno. Piye hareke iki? Hareke piye ya Allah, ya Allah.